wong tuane iki sing ngontos enduk. Ontosena, ontosena. Nek tekan kene, tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka iki lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat rembat gerak. Wah. Kap gerak. Nek mingo-mingo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Mau hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae truk. Kowe kire kok kowe. Ngopo ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Ndoro Antasena ora apa-apa. Asem e. Tapi njuk ngapura. Ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kecelok tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena iki padha-padha le petuk, ha to. Guyon ah. Ciluba. Wis wong tuwa kok diciluba. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu nama lu? Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendele. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panomane mendi minggat ta dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah aku iki mau dundang bapak. Wo, timbali Kang Rama. Heeh. Kon golek iki karo Bagong. Kon bontotane kon ngrincung sikile. Mudhar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane ene ngopo to, Pak? Bapak crito nene-nene bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti ceritane? Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Galgo tukang torjo sing maune arep mbonto kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, karo Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gilani ora. Wah iya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau rata itu gitu. Ora ya tak dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane? Ngene, majuwo mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangi nek ketoke mung ngapus-apusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara-lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes. Bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae. Nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra.
Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya ga iso nendi? Lah nyewa nendi? Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta bareng ora. Sarana Cipta iki tegese nganggo kebatinanku kok iso wujud kaya ngono. Oh siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuna seneni kowe. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh. Oh, mbiyen ki ndukoke wayang nganggo sasmita to. Hmm. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Ngono mahal. Ning akar golek karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang Garwaca Kakang Wanantoso. Aku ora mentolo. Aku ki arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate digendong karo Petruk, tau tate digudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakani karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sik tak rodo mundur. Bapak ngadeg ning tumindak sing salah nuwun sewu nek ora iso dibenerke paripaksa aku wani karo bapak. Kanon wonten dawuh mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk ning kene wae dadekke sisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun mawonten Rama Kyai. Nyuwun mawonten menika mangke salin bubuhan kula mengsah di Mas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena mboten berkawis ajri. Nanging lingsem menawi dipun prisani dening Sanghyaring para kawula ing atasipun putra Jodipati sami regejegan kula nyuwun mawonten. Antarja mangkat nyuwun mawonten Rama. Tinimbahanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena paripaksa kula dinten sak mangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme saiki. Gara-gara jatuh cinta. Ayo areng apa kowe? Piye saiki? Iki iki ya do manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek mungsu karo Petruk kono jajal. Aku rasa ngewangi Petruk wis Kang. Nek kowe iso ngalah karo Petruk bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti Petruk karo Popono kawan gawe dewa ngejawantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar ki Sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk ki isih turas dewa. Nek nganti wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wo satriya kundang kalukengrat. Arep kowe otot kawat balung besi. Ning Petruke ngimbane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mingkari mbukak tangan tememplek kabeh modar. Ayo menyang. Lah remangkan mangkat to. Kang Antarjo ki mangkat to. Petruk ora tedhas supas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula dirajang-rajang golek lawuh. Mula nek karo upas sapa wae Petruk ki ora temomo. Iya Dimas. Wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didawi Kanjeng Rama ora sah wedi anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Dengkulmu melocot. Gatot nyuwun pangapunten Antarja nyuwun pangapunten. Wah Petruk alabrake. Ora dingono yo karepe arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Pak. Wong tuwa iku ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning gurung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapak Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapak Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe, tumrap aku, tumrap Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Iya, Dimas. Malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak. Bapa Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Mengko wani karo Kanjeng Rama. Ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Mengko aku dosa. Tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang. Wis aku sing nyandang. Yo aku manut Kakang Tarjo. Yo aku manut Dimas Antasena. Yo melaku, Kang.
Sarian putra lamun kawakasan Yekowi sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto Ong Gong Kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Datang nantang Ndoro Werkudara iki ngopo? Lah aku ra sing aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndoro Werkudara barang Ndoro Werkudara maju terus kowe mundur nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka terus. Kok cilaka? Ha iki Ndoro Werkudara golek kowe. Kowe mesti dipateni karo Ndoro Werkudara. Ha kowe? Aku yo katut dosane. Wong aku yo nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ah urung ngarep metu kok. Lho tekese kowe mau kok ora metu ngopo? Aku golek mungsu. Lho. Mungsumu? Entuk Baladewa ora luwih cilaka. Rumah tau kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter trimane urip mudhar watur. Neter ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja mung cilik-cilikan gedhe sisan. Nek nganti Ndoro Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka, heeh. Kuwi isane ampuh ki mergo saka kersane sing gawe urip. Wo. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Mm-hmm. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukno ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti ngakarya jagat, tongkate dadi dedaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora dedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modar. Omonganmu ora ketemu gugur. Ora bakal temu apa, wis to, yakin. Niki cilaka ya awak dhewe. Mlayu wae kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nek nganti mulih ning Karang Kadempel, matur karo bapak. Nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil. Heh. Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petro? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa mung papat tur Pustaka Jamus Sripasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, heeh. Arep ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tua. Nek cara aku ya, Tru. Heeh. Tinimbangane mulai kelangan bapak, luang neng kene dadi bledok. Sidede bleke bodo-bodo. Si bleke bodo, si gedede bleke bodo. Angel kata-katane. Heeh. Ngono wae. Wis diikhlaske, mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba mung modar ta. Kowe karo aku ki mung ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Sik. Iki wong loro. Ha iya. Lah sing mule aku mungsuh Ndara Werkudara kok kowe sing mungsuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh, ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gandapan ngene mulak malih kowe nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene totok totok ngono kok totok totok saka kene ya ora apik ngono kok kon ngekeki kamar hotel
Ya mlayu ta yo. Yo. Mlayu nang ndi? Muleh. Ing jawak dhewe. Mati tenan, Gong. Mergane mati tenan. Ah, modar tenan iki. Kowe ngopo? Kowe ngopo, lho? Mlayu nang ndi? Rono. Ati, Gong. Ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene. Ngopo jane mbok terus terang? Nek kira-kira urekku dara iki ngandhake anak-anake. Giatut kok jontor-jontor sena. Terus kok nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to. Kowe mungsu wong tuane Gatot kok jontor-jontor sena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Ngapa? Ora ana wonge kok. Santai wae. Ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cocok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama Ndara Garkaca tekan kene, Ndara Garkaca senengane ngunter sirah. Aku ya kondang ngunter bayar. Ndara Antarja nyembur, aku ya kulino nyembur. Ndara Antasena, kae wong kecluk. Anak Werkudara sing ora nduwe sopan santun, ora nduwe tata krama, wani karo wong tuane iki sing ngontos endok. Antasena, Antasena. Nek tekan kene, tandangane padha-padha le petuk. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora? Oh iya. Pandu e. Hus. Pandu ki bapakne Pandhawa. Anu maksude pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat rembat gerak. Wah. Kap gerak. Nek mengo-mengo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksude nek balik kanan ngono ya iso. Hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Krak. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae kok truk. Kowe kirek kok kowe. Nang apa ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Rene. Ndara Antasena ora apa-apa. Asem iki. Tapi njuk ngapura. Nang ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kecluk tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk, ngono to. Guyon ah. Ciluba. Wes wong tuwa kok diciluba. Gong, Nun, Truk, Nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Anu namane? Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang cah kendele. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panomane mendi yo minggat ta dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga kula. Terus tekan kene iki. Lah aku iki mau dundang bapak. Wo, timbali Kang Rama. Heeh. Kon golek iki karo Bagong. Kon bontotane kon ngerincung sikile. Mudhar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane ene ngopo to, Pak? Bapak crito nene bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti critane? Wis, terus aku nglumputke bapak. Kakang Garkaca, Kakang Torjo sing maune arep mbondo kowe ora sida mangkat.
Bu, telat. Ora sido mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaja, karo Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Gong? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin, lahir batin. Gilani ora. Waya. Ngambung kok karo deleh. Itu. Ken mau ora tok idoke tok. Ora tak nggo dolanan. Jiji. Ngelae. Ayo. Terus carane? Ngene. Majuwo mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangi ning ketoke meng ngapus-apusan ki, Truk. Ha piye? Ha iki kok kon maju ki nek lara-lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora iso aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhek? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes, bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parangtritis. Goblok e ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kon maju. Ngene wae. Nek kowe ora wani maju, kula loro tak dandani gelem ra. Dandani nopo? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nang ndi? Lah nyewa nang ndi? Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, lah tak ngundang Cipta bareng ora. Sarana Cipta iki tegese nganggo kebatinanku kok iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan kok. Lancang sak. Kowe nek cara kuna seneni kowe. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah pian seneni simbah kumbian nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Wo. Oh, mbiyen iki njukuke wayang nganggo sasmita to. Hmm. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Anggere muni ngene Gatotkaca. Hmm. Nanggere dalange Anoman. Nang dalange sopo? Antasena gundulmu mlocot. Ana wonge. Ana wonge, ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya, nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengkene diajar nek Ndara Baladewa, weh, nggo ana Baladewa ngembali mati glendang nang kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca dimati wae bles. Mati tenan kuwi sing nang dhuwur sirah kuwi kutil, kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gongke. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngempet-ampegan. Ayo, Truk. Iya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ngeleng lho. Aja gembelo sirahe. Cek sapa iki, Mas? Cekmu. Aku kok mangling ya? Karo saya dhewe kok lali. Wis suwe ra mangling aku.
Wis ndak kok kian omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngasepi sumimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana tarlen saking ical wujuding iki ora bagong miwah ora petruk babar dadi wujud nata mandura miwah Raden Werkudara. Kleru. Truk nun. Gong nun. Waduh, lek ku maca mantra sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa ki Bagong, lah kok malah Baladewane Petruk. Pun mboten napa-napa sak anane mon. Ora delunggungi sarane Bapak Werkudara lungguh dhuwur. Aku wis malih, Truk. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kuwi piye? Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapak Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek arep mati ngono kowe, ora dong anake kok ora dong. Denguk mburi. Ngadeg ora aja denguk, Werkudara iki ora iso denguk. Nyiw. Ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudhar kok. Aku mati ngopo? Lah nek sinuwun mandura ngerti tenan, lho, iki aku ngedhep kaca, jejeki sirammu. Iki. Wah, ana Werkudara Suden. Aku dereng mlendrung. Apa nek sujud kudu mlendrung apa? Ha kudu ora ketang sithik. Alam lenteng ya nasib. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara, tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya, iki wakmu ing Mandura. Begiku katur Pak Dhe, pengis tuku tambah ono, ndak gegem dadiake jimat. Bapak Werkudara. Aku mau dadi Werkudara Baladewa wae, Truk. Ora wis, wis angel diganti wis gawe wis. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina meng kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wong, wis wis aja duwah-wahi ya, aja. Anu opo rasa diputer-puter, Gong? Nggih. Ndak wah volumene, nggih. Bapak Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapak. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omong wae. Antasena anak kula nang cah bagus tak tampa. Antasena anak kula nang cah bagus tak tampa. Bapak karo sapa? Karo ibumu. Saka ngendi? Tamasya. Aja gunuman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya, ya Antasena. Bapakmu ora bakal gunuman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yayi? Pangadure Baladewa kakangku slamet dadi. Pun ngenten niku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajar nek kula ora ketara aja kaya ngono aja sebrono.
aku kaya golek pekonipan. Yo, Werku Dara. Wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya, Pakde. Wis ora usah kuwatir, aku sing bakal nandangi karo nata mantra apa dene Werku Dara. Pokoknya kudu toto-toto. Iya. Neng kudu tekan kene, nek perlu kira asa omong kudu ketara. Iya. Neng nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah ciloko. Iya. Nganggo kata-kata kok. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sing metuke apa kowe siki? Kowe siki. Aku siki? Iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja bali iki didandani Dara Antasena kaya ngene iki men iso mirah-mirahke nata Mandura kok malah bali. Wah. Kong slet ta, Dra? Telah emeng sele ngacik ini orang gede orang bali-bali lo, lak, lo ini anak orang bolot dewa karep ini panus maning jajalan atau iblis sangat ini aku kok ngedep kocok ini. Iki sapa iki kok nandang cara bola dewa iki? Wah, ta. Jagat Dewa Batur ya jagat Maitungara aja ngawur gawar ngawur. Iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werku Dara? Iya. Iki adiku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Tata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werku Dara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora panglingi. Iki suarane Petro iki sing mati iso ngembari karo aku iki meng Petro. Iso nyuara padha karo bola dewa Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi bola dewa? Es, ora san dadak kowe arep nem tanpa kuna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe opo aku sing tekaning mati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati jeneng iblis lalat menungso. Tatanan kowe. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Werku Dara. Sadron Jodi mati. Wah. Kowe ngembari karo Werku Dara jeleh urip. Wah, aku sok jeleh seora. Karemu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo we tutu Werku Dara. Aku Werku Dara, tutu Werku Dara. Wah, edan. Jagat Dewa Batara ya jagat Pangestu Ngara.
Pun menopo kok gumujeng. Lah bareng tak wespadake Kakang Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabeda Kakang Prabu Mandura. Iye. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petro to. Petro. Iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten. Dipun paksa iki mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Mergo ana sing dandani anakku ngerandu gumbolo kabeh lakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki. Ana ning kene tuwa tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan. Punakawan karo bendara iki eneng lakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iya. Ruketen jangan ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Kislaken dawuh. Ayo sejaki sawi kula diraken ora Bu. Dwinares swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang diabanon cinawi Kresna wonten dawuh aja mbok pisah menungso ra tataran wani ngembali para panguasane Nata Mandura Prabu Baladewa ngembali marang kadangmu Mandura Kresna aja mbok pisah inggih kula ngertos Kakang Prabu sare wah ora iso
sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Warku durung tak idiake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lah idai-idai menura keju awake. Iya iya jo Prabu Dara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora pula aturi sabar. Ing atase pun kakang iki nang ndrumandur dikembari karo menungso ora tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petro kuwi. Inggih kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Inggih. Sediaki, sediaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misal ora ngrekang. Nggih. Menapa kok Prabu Kresna dahar kepelan panganan dhewe. Sediaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petro ora turu kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petro. Wis to. Ora sang ngapusi karo aku. Petro wae dudu. Tutu senjata cakra taman. Ya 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 Petro, Petro. Ojo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Digon rene idiake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu. Aku adimu Werkudara. Iya, ya Werkudara sabar ya. Iya. Wangre kowe isih milih kaya suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine kagang ne. I. Landhep opo? Bar tak go ngirisi Brambang. Werkudara aja semrut Werkudara cerewet. Kresna wonten dawuh. Kuwi Petro kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo pon kakang mergo pon kakang belani karo kowe. Lho mangkene piye? Kok panjenengan belani kakang kula menika lalaripun kados pundi? Lho kose to. Si Adi ra lagi wene mres teko Gunung Amarta to. Lho nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Garing Amarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kau Rabu, nembe kemawon kau Rabu Ndorowati rawuh wonten Garing Amarta. Lho kose. Kose ra. Lah sing gawa Pustaka Jamus Kliwasa dingi mau sapa? Memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta Pustaka Kyai Jamus Kliwasa dong ngandhakake Ndorowati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, tak. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon kakang mentolo karo Petro, kamu kowe mentolo karo Bagong kok tadi iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong kene kesusu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh, aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo pustaka jaman semana dudu kowe. Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik. Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu berkurati saku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati sing sejatine dudu pun kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klimasada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhane negara Amarta? Wah, mbuh aku ora weruh.
iki rasane rek. Hm? Apa dianggep wong sing dadi panyokro bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasane. Wala idake. Sapa? Mbuh, sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya e padake. Anggere lali suarane. Kuwi Prabu piye? Satrio tuwi nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye yai? Lur, diapure. Weh lah, nono aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya bola dewa tenan iki lho. Luming muni yai kok ora entuk iki yaimu dhewe wong piye? Iki yaine wong pirang-pirang. Piye yai? Kok Prabu sak menika nglaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini kurang ada salon yang buka menganturi salin wujud Petro aku ini orang ngerti ya sekarang iso tadi pulau diwa mausin tadi pulau diwa untuk sini gue gak ciloko mereka dulu ya orang ngerti rasin aku lah di orang ngerti orang ngomongan roko ya yung yung ini edan gue kok dicubles orang ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning nata Ndrawanti kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih nggih. Werkudara? Nggih. Ayo iki tengok kene. Yo. Ngadep rene. Baji kering bareng ditotok suarane Bagong ngampleng cengeng ra siap e bali kaya wingi ngene ora kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, waluyung kene nandhang raga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Nata Ndrawati, Ndrasdewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petro endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget. Wah, wis ora iso apa meming mripate tok sing kedap kedip. Enak diduwi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Abeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Dara. Sing dadi kowe Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caidan. Bagong mirang-mirangke Werkudara. Mboten mirang-mirangke ana kula ming manut e. Petro, Nun. Kowe bali ya. Lah mengke nek bapak takon sadurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik tak sowan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka Jamur Lima Sada mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekan ning pati, aku belok pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo? Nggih. Bagong bali yo? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih? Nggih, nggih. Tak sangoni Pujo Basuki. Wah. Pait. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petro nggih. Pirae, Tru? 20. Ngapusi meneh. Seko kene ketok ya, Nyo. Yo.
Abang kok satus. Nah, seket-seket mau kan janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpong loro. Heeh. Masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omongo nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pakde Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae, isih. Caoban e. Wis padha mangkat to niki ngestakne. Nyuwun pamit jinun sing ati-ati aja kaya bocah cilik to niki. Koko Prabu. Nggih. Tengampan ngaten menika kala wau, anginipun badhe ngudari saestu angel. Yo, pun Kakang nyuwun ngapura. Yen nantipun Kakang luput kalimput merga saka pokal gawene menungsa ing mimbana Tandrawati. Wekasan Nyidra Pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Mugi-mugi kemawon dumawaing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel cintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiang kala wau sampun kedunungan Pustaka Jamus Limasada mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yo, muga-muga Kresna. Kahanan Prabu. Nggih. Kula aturi nenggo dhateng ing rayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus siadhar tindak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen kandinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sediwa durung bali. Mengko diaturake kawan Kakang Semar Badranaya. Mergo ngerti yo. Nadyan kae derajate ngaceplek kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi jawatange Jawantah. Yo, sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumrap ing negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestoke dawuh Kresna Kakangku. Ayo, pun Kakang yo bakal sowan ngersaning Kakang Badranaya. Wah, ayo tak dereake Kresna Kakangku. Kaka Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo, Kresna.